Sore-sore ora udan wayahe jalan-jalan. Hai guys, wis datangi urung? Alhamdulillah sore iki cuacane cerah ya guys. Jan amben sore udan ning nggon aku. Ning nggonmu piye guys? Udan ra? Mumpung sore ini nggak hujan ya guys. Jangan sampai kita melewatkan sore ini. Waktunya kita golek mie azam ya guys. Mie azam bukan sembarang mie azam ya guys. Ini adalah mie azam sejarah. Sejarah yang mempertemukan aku sama Pak Gun. Sik maksudnya ki ora ketemu ning nggon mie azam ngono ki ora guys. Tapi mie ayam iki sing kadang tak tukoni pas masa pendekatan dulu. Karena motornya udah kedip-kedip ya guys, kita mampir pom bensin dulu untuk ngisi bensin. Motormu sok nganti kedip-kedip ora guys? Ya nek motorku sok nganti nuntun barang. Iki perjalanannya rada adoh ya guys, soalnya saka Prambanan ning Yojo ki antar provinsi ki pokoke. Dadi mbiyen Pak Gun karo aku ki sak gawean ya guys. Dadi ini adalah jalur Pak Gun nek mulai nyambut gawe mbiyen. Mbiyen lho ya pas dadi siji karo aku. Yo saiki yo dadi siji maksudnya guys. Tapi nek mbiyen ki mung kerjane le dadi siji. Tapi nek saiki apa-apa dadi siji. Dadi siji terus dadi papat deh. Nah, iki wis arep